Sopo iku? Aku iya iki lho. Bopon ya? Mlebu ya, mlebu ya, mlebu ya. Tumben kon rene kon. Aku ini perlu nih sama. Iki aku gowo iki. Longo wangi. Kok menawa sampean seneng. Lho ngawangi opo yo? Oh, delok sik. Koyoke ndak sembarangan iki koyo iki. Iki iso gawe nganu harim nih. Iso iki, Cak. Iso temen iki. Oh, temenan ta? Ojo maneh perawan. Nenek-nenek delok sampean langsung lemes. Oh, niku. Yo tidak lemes jenenge nenek-nenek, ora tidak lemes niku opo jenenge niku. Iki kopine mas, monggo. Oh no! Diombe ndasmu suwe iku. Koyoke stres wong-wong iki. Mosok nyuguhi kopi nganggo gelas kenean. Tak ombe saya kopine saya. Tak ombe. Wah, enak kopine ya. Ya wis dipilih sik lengo aja. Aku tak ngopi ae lah. Tak terus ngopi sik yo. Gilang. Lengo iki sing endi sing enak. Tak delok wangine sik. Iki lumayan jane iki. Enak kabeh ambune kok. Terus idone sing endi sampean ya? Cepetan lah milih suwen mulai mau milih ndak mari-mari. Kene ngenteni sampai kopi entek. Ya wis sik. Aku jumuk sing iki ae yo. Dadi sing iki ae aku wis cocok aku ngene ning iki aku. Piro regane iki? Ono sampean ae 10.000 ae wis nang sampean kok. Ndak kira larang-larang aku. 10.000. Oh, 10.000 yo. Yo pas berarti wae yo. Yo wek kopine iku. Dadi kopi iki bayar mulai mau. Mosok kopi bayar wae. Terus sing gena kok oyak aku iku lengo iku tuku. Lah iya. Lah yo opo jare? Ini kan gula, kopi, banyu ya tuku, ya padha ae, iki ya tuku. Jadi pas wes. Wah, ruwet wong iki mulai biyen ndak mari-mari. Oh, ya wis. Aku tak mulih ae wis. Daripada nunggoni sampean iki ndak jelas iki. Tak mulih ae aku wis. Mending aku delok YouTube-e iku. Apa jenenge? Mahdi TV ku. Wah, kontennya api-api ya. Menghibur. Daripada ngasih sampean iki tambah sumpek aku ngasih sampean iki. Lek ngono aku ya kate delok pisan lek ngono ya. Oh, apik videone. Loh, awakmu wis mari iku, apa jenenge? Tombol sing abang iku
sing ono tulisan subscribe iku wis mari dipites wae awakmu. Wo mari wis. Pokoknya sing enek tombol tulisannya subscribe iku wis mari tak pites wis. Langsung sak loncenge barang tak anu. Terus tombol like iku wis tak pites pisan. Langsung tak bagi-bagi nang ndi wae wis. Oh, lek ngono aku teh subscribe pisan lek ngono. Tak langsung tak tekan tombol like. Mari ngono tak bagi-bagino yes. Duh. Arek-arek iki sing delok iki yo aja lali yo rek yo. Subscribe pisan rek channel Mahdi TV ku. Ben ndak nyesel awakmu. Ya wis ngono ae, aku tak lanjut delok iki YouTube maneh yo. Delok YouTube maneh kah? Mantep juga video ini. Wis. Tak mulai wis. Rawat wong iki.